Permadangan nasional lur, lur tak ane lur, iki lur apa lur, iki apa lur, iki ora ngarep demo lur, iki lur, iki rukune warga RT 5 RW loro wis ngene lur. Selain tradisine permadangan nasional lur, neng kene sampe tangga separo sing ngelu mules lur, lek grudu-grudu kaya ngene lur. Ora gene ora cilik lanang wedok komplek belik iki ora muruang barang lho, kucing barang yo main lur. Lur. Lah sing ngene iki lur iki tradisine selain permadangan nasional tak ada kene lur. Wis ngene iki lur. Guyub rukun lur lho lur kaya ngene grudu-grudu terus nemburi biar ora nek pedhot lur bilukan-bilukan lur sing rada isin-isin tutupi raine barang lur. Wen sing gel-gel mah diada-ada kaya ngono ya enek lur jenis wong iki enek kene komplit lur pokoke lur. Lah pit lur lek ucap kumpul iki lho 200 juta enek ora kene kene iki 5 RW lur kene lur ucap lur iki lur terus ora nek pedhot nemburi karo bilukan lur. Oh, lek ngene lur lek kan lur iki enek sing lek gowo apa gitu lek ngweteng-eteng kepala suku lur iki diampingi perahu dada-dada kabeh lur lek yo wis ngene iki lur nek gayenge warga kene lho itu kan dilek iso lur ora iso lur lho iso kene akeh biaya lur lah lek lek sing mburi dhewe sing bagian Japani lur iki dene Mbah Bro lur iki lek lur